Tembang. Melampah tepi datat leso lestari yo Campur sari iki akeh. Pirasantika Mas. Oh iya, aku ki rapati apa lagu. Mukyan tok berkahing widi anti kamu tansah limpah banyu warga satya kula tansah nglam-lami Kandang balak AJT ATJ. Wey. Cacat cacat. Lo lo lo. Inilah satu karakter dari kantong bolong original. original. Saiki rasa Indonesia Mas, kantong bolong Original. Iya. Aku kang setya satu win nganti saiki beban seni padang kepapa ambyang sumunan andika pangayomanku lahir batinku wis mata mongsa jai hati kosamun ning kurang kena tanda yeti pasek seni ri Semangat bola-bola. semangat aku Mas. Melampah tepi datan leso mugi lestari ya Fene Mbak Asih Jian. Loro Feni. Oh Ndi? Citoke cek anu. Sing ngantuk. Oke, Bu. Sangu napa mboten? Mang sangu apa ora? Dinginane mergone nyawer kok saiki gak. Aduh, Yung. Peceklik iki genah ora iki. Peceklik turu pupu. Amin. Mukyan tok berkahing widi atika tansah lipat banyu warga
versi kantong. Sesarengan kantong bolong in original. Ada ATC Production. Dino minggu sing tak tunggu kambing aja ning taman bangun nganti lingsir saking kene aku nunggu kowe SMS rambalesi ya tak telepon malah ngepateni mangkel aku yen kepatok ireng meski tak ciwang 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 ala ciwang lali janji kandhane alasane sapa wae sing ra kadung dandan kowe ora teko Apa ya meng rungokne tok ora gelem joget kok. monggo ibu Ngene lho Bu. kalih jumeneng nggih mboten napa-napa lho jane Ora karo duduk ora apa-apa. Dene engko lak ana tamu rawuh ya langsung sap. sep langsung menang langsung monggo mriki Bang. Yo, karo nganu kaya senam ngono kena nggo terapi. Ya, nembah asem. janjane kowe ning endi gelagatmu sajak nyupriyani atiku sujana kowe kencan karo priya liya Kecacan. asik Kantong bolong original. iya masih habis ini akan terbit beberapa album dino minggu sing tak tunggu kowe ngaca ning taman
Made. Kandang bolong. Original masih. Ada ATJ Production. Arka Recting. Margoi Kak, margoi sakit. Asik-asik. Ayo Made. Matur suwun. Gak kuat wong iki. Gak kuat langsung zur wis nduk peken ngono jare. Tegese iki Ribon. cara nganu ki wis trenyeng-trenyeng. Wis selak ketara tak mudhun ae. Ya wis ra apa-apa. Tanjakne ya, Nduk. Oke, siap. Kandang bolong. Original. Asik-asik. diaturke sugeng tindak kersa para Inggih, bapak ibu sing Bapak. kersake tindak. Matur Matur suwun nuwun. rawuhipun. Sabda pandit mereng sirama kadya sisi aku
sama kantong bolong. Matur nuwun sangat nasa para tamu sedayanipun. Mbok buar sembrono. Sehup. Lagune apa yo njaluk apa yo? Tenan wae njaluk apa? Aku sumpah cekek glegek sepe lagek iki dibelani. Lagune apa lagune? Apa njaluk bar? Lagene apa lagu cekek glegek wi Indonesiane apa? Mantane gak genah. Cekek glegek wi bahasa Indonesiane apa? Ya cara ngono. Lho iki Kalimantan punya lo ya. Iki lho. Lah iki wonge. Alhamdulillah kok ya nek moroh. Moroh piye wong pamitan arepe budal nguyuh kok. Oh, alah budal nguyuh. Ngene, Nduk. Suwana nggone panjenenganipun Pak Sukiman, kowe lak ngerti to? Pak Sukiman ki piyayine sing pundi? Sembodong gelar tirop semene gedene. Iya. Nanggap nganti sedina sewengi, muncul sedina. Kayak Ira Mahadrah le. Jemput Bapak Tukiman. Jajal matur Pak Sukiman ngersake lagu apa mau Oke. peseni jenenge Mbak Asih ki sing ndi to aku kok pengen ero. Ayo. Assalamualaikum waalaikumsalam. Dalu niki Pak Tukiman nanggap campur sari. Campur sari. Namine Apa? kantong bolong. Regane murah. Oleh dicicil 10 kali. Kayak bayar motor. Sembrono. Tindak rono ngersake lagu apa? Penting sing ngersakne sing nimbali. Golek ana Pak Sukiman sing pundi? Sembrono. Ayo Pak Sukiman penyanyine sing pundi? Lo. Aja mbok teka. Walah bajak basi. Alah. Walah. Aja mbok geret sih. Bener ora? Ki Pak Sukiman apa dudu? Tekoki. Saya tak ambune sik. Ya. Bener. Yo Mas keringete sing ndek iki. Lah kowe kok gawa iki barang? Lah iki kemidi bedes ndi neh? Lah piye to? Mas Tukiman, karena Anda pada malam hari ini adalah bos. Oh Mas Tukiman. Beres. Alah, wis to beres ya terima. Oh, Mas Tukiman. Gusti. Bisa. Masih ini belum Mas. Oh.
Tambah gak apa-apa Mas. Oh Mas, kamu kok luman sekali toh Mas, 5.000. Gak apa-apa, awalnya 5.000 Mas. Ya wis beres aku kene trimo. Klopo 5 lah cukup. Mas, Jaluk. Mas, ternyata Pak Sukiman ganteng loh. Seputih kelapa. Kalau ini kayak sepet. Asap. Nyuwune. Tak bidui kena. Ya. Petang rambah anu raiku bengep. Kerajaan Banyuwangi
Plung. Ya, mantep. Tidak semua tuan rumah bisa seperti Bapak Tukiman. Tukiman. Amin. Ayo, jabalas, Bro. Kantong bolong. Jos, jos. Kelingan amanis SMP. Terus kelingan sama gemuyune. Gemuyune. Tresno lan kasih sayange. Hatiku pengen dadi bojone. Mosok Mas. Ayo Bu. Sayange wis duwe bojo. Ananging aku wis kadung tresno. Kadung tresno. Nelongso rasane ngati. Yen ora lakon melu. Iya. Kacang bolong, Bro. Jambuk panas kulite ijo, sing digagas wis duwe bojo. Gula ada semut, rondo aja direm. Sumpah ing batin yen kula tidak dikawin. Tekad ing ati ora bakal luruh ganti. Iya. Sumpah wis janji arep sehidup semati. Seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni. Sembu alas manis rasane. Manis rasane. Senajan dilas tak enteni randane. Sayange wis duwe bojo. Nanging aja loro. Nanging aku wis kadung tresno. Kadung tresno. Nelongso rasane ngati. Rasane ngati. Yen ora lakon melu duweni. Yo! Siji, loro, telu. Kulite ijo, digagas wis duwe bojo. Gula ada semut, burung rondo aja direbut. Sumpah ing batin yen kula tidak dikawin. Tekad ing ati ora bakal luruh ganti. Awas, awas. Sembaput. Manis rasane. Najan dilas tak enteni randane. Sayange wis duwe bojo. Nanging aja loro. Nanging aku wis kadung tresno. Kadung tresno. Nelongso rasane ngati. Rasane ngati. Yen ora lakon melu duweni. Entek. Apa ya Mas ya? Aku tulis ngene-ngene ceplok kowe. Ndar. Yo, satu-satunya pengganong Jawa Timur wanita. Wedok ya? Wedok luar biasa. Luar biasa. Nek liya-liyane lanang salto ki biasa iki wedok. Wis biasa. Iki wedok. Wedok. Ayo. Tancane, Bro. Wah.
Yun tambahin pangestu bro. Oh oh, Nduk, siap-siap. bocah ini siap pun apa hadiah. Aja keroyokan tapi pokoknya. Sing penting tertib ayo. Iya. ATC Audio Production dari Balong Kecil Pak Sandi ya. Iya. Nyuwun tambahing pangestu katur dumateng para warga masyarakat dusun Ngeblak. Mugi-mugi saking kawula kantung bolong akhiripun paring pasugatan tansah kalis rumitone ing sambikala. Was. Asih grandong. Salto. Sing hati-hati ya, Nduk. Dalane lunyu. Sepeda balik. Wah. Awas. Ayo. Yun tambahin pangestu dumateng cikal bakal ingkang bakal wonten ing dusun Ngeblak. Mugi angin kawula paring pasugatan tansah kalos rumitone ing sambikala. Ayo yen Dewi Sangga Langit gak mbok ayunake marang Prabu Klasewandana sing ati-ati yo Nduk. Bakal tak gawe Karang Abang Kadipaten Kediri. Iya. Sing ati-ati yen setrum yo Nduk.
Dar. Dalam Pak Somblong. Ki mau asih grandong wis. Ya. Wes ya. Oke.
Kudu dicium ya. Tambokno. Satu lagu spesial di sini buat semua tamu undangan warga Gondang semuanya ya. Yang sebelah kanan, kiri, depan, belakang. Spesial buat semuanya lagi. Warga Gondang semuanya. Ibu bisa nyanyi, Bu? Bisa? Susu mutusi aku sembrono ning rasa piro malah dadi perang yo wis rapopo ketulo-tulo dadi tulisan kanggo crita tuwa anane mung tresno kalih Rina Kandang Bolong. Bu, tepuk tangannya mana, Bu? Spesial untuk mempelai. Iya. Ah, Lagu terbaru. Ragu terbaru Cik Tapi ini Kinyis. versi. Oke. Oke. Kandang Bolong original.
Iya. Spesial buat mempelai berdua Mas Mansur dengan Mbak Desita. Ya ada mas temanten baru. Mudah-mudahan sakinah mawaddah warahmah. Rino wengi tansah kelingan perawan ayu Kalimantan. Bantang kuling tah sayang-sayang rasane kaya wong kedenan. Cempedak mas tutu nongko biyen cedak rawani kondo. Asik. Kenapa sliramu lunga ninggal mulih ra kondo-kondo. Terima kasih Mas Mansur. Dino aku ngelamun tekan omah atiku bingung. Jane tresno rawani nembung rasane kaya wong linglung. Wangi-wangi banyune sampun nare wangi atus sekondong. Ah, mosok. Tresnoku ra bakal alom tak anteni yen masih puro. Saya ya mudah-mudahan Original. temanten saribit lan Mas ada ke depan toh, ada ke depan. Iya. asik-asik kantong golok bro. Aduh, apa emae aduh. Piye tanduk cahyu ayo mas. Beninge banyu Kalimantan biyen sing tak ombe sayang ngelingake nalika biyen pacaran. Saben dina aku ngelamun tekan omah atiku bingung. Jane tresno rawani nembung rasane kaya wong linglung. Wangi-wangi banyune sampun nare wangi atus sekungkung. Sakno, sakno. Ora bakal alom tak anteni yen Mas Mansur puro. Puro napa mboten Mas? Oh, kantong bolong bro. Ada TJ Audio Production dari kawasan Balongkecing. Mas Sandi. Oh, ada Mas Wakit. Ini banyu Kalimantan biyen sing tak ombe sayang ngelingake nalika biyen pacaran. Saben dina aku